Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu fitnatan la tusibannalladzina dzalamu minkum khassah, wa'lamu annallaha sadidul iqab. Shadaqallahul adzim. Allahummarhamna bil Qur'an. Ingkang kawula hormati Ketua LP2A Kelurahan Joglo saha pengurusipun, ingkang kawula hormati lan ingkang dipun mulyakaken Allah Ta'ala, para bapak jamaah majelis pengaosan LP2A Kelurahan Joglo ingkang kepareng rawuh wonten ing dalu menika, sepindah monggo sesarengan kita dherekaken hangaturaken puji lan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah. Injih awit kasunyatanipun Allah Ta'ala maringaken nikmat dumateng kula panjenengan ngantos wekdal menika, lan insya Allah ngantos wekdal-wekdal ingkang saklajengipun. Amin Allahumma amin. Ngantos dalu niki cek diparingi sehat panggih, mugi-mugi sehate diterusne kalih Gusti Allah. Ngantos dalu niki ijib dikei kesempatan saged nindakaken ibadah, mugi-mugi kesempatan menika ugi tansah dipun paringaken wonten wekdal ingkang saklajengipun. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak sekalian ingkang dihormatan, ngapunten dalu menika timun ungkuk jaga ibu nggih. Dadi niki sing disuwun napa menika memberikan materi, kebetulan ya karena ada berbarengan dengan agenda yang lain sakete mundur Jumat ngajeng. Nah sementara undanganipun pun diedar ke Pak Tejo. Nah nek wis endang undangane wis mubeng apa ya arep disusuli undangan meneh. Ya wis lah sikat dhewe ngono wae nggih, rasa angel-angel. Ya sekedhik mangke berbilih ingkang badhe kula aturaken, mugi-mugi manfaat kangge dipun kula panjenengan. Utamanipun bapak-bapak sekalian para rawuh ningali dhateng kawontenan kula panjenengan wekdal sak menika, masya Allah luar biasa. Menawi kita raos-raosaken suasananipun menika suasana ingkang gegirisi. Naminipun bencana kok ya tekone ora umum okehe, sing kaya bencana gempa bumi niku tirik-tirik ora leren-leren olah alian enggon tok. Lho masyaallah nggih. Kula panjenengan menawi ngraosaken ngaten menika miris. Yo alhamdulillah awake dhewe iki kok urung ngoten nggih. Kira-kira urung napa ora nggih Pak kira-kira. Nggih. Nah niki mengke ya, ya bergarek niki mengke. Dadi niki mengke ingkang kita aturaken dalu menika kira-kira awake dhewe iki kepengin urung apa kepengin ora ngono nggih to. Nah nek awake dhewe pengin ora lah mengke genahe piye ngoten nggih. Nek pengin urung ngono wae wis gampang, ora sang genah ngono nggih to. Niku wis genah niku mengke cetha garek ngenteni giliran ngoten nggih. Tapi nek kula panjenengan pengin ora lah menika mangke ingkang kedah kita gatosaken wonten pangisangan kula panjenengan, mugi-mugi mangke kanthi gatosaken perkawis-perkawis ingkang dipun ngendikaaken dening ngarsanipun Allah Ta'ala,
menapa dene ingkang pun tedahaken panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kathahipun bencana ingkang kedadosan wonten pundi-pundi awake dhewe ora oleh bagian. Amin Allahumma amin. Para bapak, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wonten Al-Qur'an menapa dene wonten pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun aturaken nek kula panjenengan pengen ora oleh adabe Allah taala, pengen pun tebihaken saking sekatahipun bencana, paling tidak ada empat perkara yang harus kita perhatikan. Petang perkara nih, ini mungkin ingkang yang badhe kita bahas. Nah, sak perkara mungkin bahasnya sak jam, berarti rambungnya petang jam ini mungkin. Terus-terus no tak tinggal mulih. Pun betul sak dangu-dangu. Penak kaya nek pengajian, napa nih kok gabungan antar masjid nih kok lho. Dikai pemberitahuan, pokoknya jam 8 tek mulai, jam 10 kurang seperempat kudu wis bubar gitu. Jam 8 mulai, 10 kurang seperempat wis bubar ngoten nggih. Ben sesuk yo ora kurang ngantuk. Nadyan to sapirangan kok bilih benjang menika dinten libur ngoten nggih. Empat perkara yang harus kita perhatikan. Napa mawon pekan perkara niki sing pertama para bapak, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah taala, supados kita tebih saking bencana, tebih saking musibah, cerak dateng rahmat lan barokahipun Allah Subhanahu wa taala, monggo wonten panggesangan kula panjenengan dipun ngrembakaken kesaenan-kesaenan dan kita perkecil dan sedikitkan kemaksiatan-kemaksiatan. Niki pertama tugas kula lan panjenengan sedoyo. Karena apa? Ingkang naminipun kemaksiatan itu mendatangkan bencana, mendatangkan musibah. Mangke wonten sunggalipun rentetan ayat insyaallah kasrat wonten surah Al-Qalam menawi boten klentu. Panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala kepareng ngriyosaken dhateng kula panjenengan betapa kejahatan kemaksiatan itu bisa menghilangkan sebuah kenikmatan yang sebenarnya sudah Allah siapkan untuk seseorang dan berganti menjadi musibah dan malapetaka. Tenggen rentetan ayat niku diceritake ngenani ashabul jannah. Niki nate kula aturaken wonten beberapa pengajian, nggih. Ashabul jannah dalam konteks ini adalah para pemilik perkebunan. Dalam riwayat saking panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menafsirkan ayat-ayat wonten surah Al-Qalam menika diinformasikan bahwa ayat menika turun terkait dengan seseorang yang oleh Allah taala berikan anugerah berupa perkebunan yang luas luar biasa, hasilnya banyak melimpah. Uang niki termasuk uang soleh sehingga nalikane panen niku ora lali nyisihke sing apik-apik diwenehke karo wong-wong sing butuhke. Nah monggo kula panjenengan nggih berusaha meniru perbuatan ini. Terawake dhewe teng kutho niku Pak, Bapak sekalian nggih, insyaallah awake dhewe iso. Mungkin kula panjenengan enten griya niku rekake nandur pelem nggih, nandur klengkeng, nandur napa lah nggih, rambutan gitu. Niku insyaallah nek karo wong kutho niku ora kepikiran nebaske nggih ta nggih. Niku ya mung dinggo ayem-ayem nalikane uwah disawang niku nyangati seneng. Lah sing nomor loro niki Pak. Nah jenengan kagungan wit pelem delala wae kok akeh, pikirane ampun ditebaske, ampun nggih. Coba kita berbagi dengan tetangga-tetangga kita. Nek jenengan panen, nggih, niku tangga-tangga ya diumani. Kiwa tengen ngarep buri niku ya diuncali, ngoten nggih, panenane pelem jenengan niku. Ampun nganti jenengan panen pelem mung dipuangan dhewe, apa meneh muangane dipuangerke nek ngarep-ngarepe tangga tanggane, tanggane mung iman nyawang tok. Niku nek dibungani elek jenengan silaka lho, nggih. Wah, jenengan pangan pelem kita setak setok setak setok orang agak itu enggak ditunggangi kancane, yole panen pelem murah dum dum kangani, mangan pamer pamer ke lelekan pelok mate, lelo dunga ke ngono silokoh nih gue begini.
Jadi monggo kula panjenengan niki niru niki mau orang yang diberikan kebun oleh Allah Ta'ala, ketika panen dia tidak lupa untuk berbagi dengan orang-orang yang membutuhkan. Tanggaku ora butuh kabeh kok, ora butuh kuwi nek tuku nek gratisan ya butuh kok tetep ae. Jadi tetap saja kita ini butuh akan apa-apa yang ada dalam kehidupan kita itu. Nah, ternyata uang sing dikai kebun sing apik sing soleh niki dilalah menika ya yuswanipun mboten panjang-panjang sangat. Akhirnya beliau meninggal dunia. Dan diwarisilah perkebunan itu oleh 3 orang anaknya. Yang masya Allah ternyata anake telu niku prejengane potongane beda karo wong tuane. Nek wong tuane ki lomo anggar panen mesti weweh karo wong liya, anake telu-telune medhit kabeh. Duh masya Allah. Dilalah niku. Niku cobanipun Allah Ta'ala ingkang luar biasa. Cah telu anake niku medhit kabeh. Akhirnya begitu diwaris kali anak-anak ini ke wau, perkebunan ikan mekaten luasipun sehingga hasilnya biasanya luar biasa, pada saat itu sudah mulai berbuah dan hasilnya juga terlihat sangat luar biasa. Sesuk wis arep panen, sesuk arep panen. Malam harinya mereka bertiga menika bermusyawarah. Piye Kang, iki awake dhewe mbacutke biasane bapak apa ora? Bapak nek wancine panen kan mesti dum-dum karo wong-wong sing butuhke. Akhire sing siji nanggapi, kuwi lak jaman bapak butuhe rong patek akeh. Awake dhewe saiki butuhe pirang-pirang, rego apa-apa ya do mundhak ngono lho. Semlotrok mung sitok-tok katok. Lho niku suwe-suwe awake dhewe rasah melu-melu bapak. Mergo pancen kahanane wis beda, kahanane wis beda. Terus yang si jine ya rotok meletek pikirane. Tapi kan lho nek awake dhewe ora bacutke kebiasaane bapak ora dundung-dundung, kok awake dhewe pekewuh no karo wong-wong sing biasane diwenehi. Nah sitoke usul gampang ngono kuwi iso diatur. Piye kan? Engko awake dhewe manene isu-isu utuk-utuk nalikane wong-wong kuwi do urung tangi. Nah, berarti kan ora perlu pekewo karo sapa-sapa, wong ora petuk sapa-sapa kok. Dong dilarut-larut-larut-larut entek wong-wong do tangi kebune awake dhewe wis resik, awake dhewe hasile blas ora kelong. Niku rencana mereka, Bapak sekalian. Dan betul akhirnya dilaksanakan itu. Nggih. Esuk-esuk cah telu niki mangkat yang perkebunane karepe arep manen hasil kebunnya itu. Tapi subhanallah ternyata perkebunannya di malam hari ketika mereka bersepakat untuk tidak memberi dan tidak melanjutkan kebaikan orang tuanya, Allah Ta'ala kirimkan api yang membakar habis perkebunan mereka. Syukur ngomong maksiat karo wong tuwa ora bekti, karo wong tuwa ora gelem bacutne kabecikane, ora gelem weweh padahal duwe janjane nikmat garek mak gletek diunduh ning nyatane ditarik kalih Gusti Allah. Nikmat rasida diwenehke dadi musibah, dadi bencana. Lho niku jenengane maksiat. Bentuk apapun niku mendatangkan musibah, mendatangkan bencana. Benten nek kula panjenengan ngrembakaken kesaenan Bapak Ibu, Bapak-bapak sekalian, kesaenan perbuatan yang baik itu akan mendatangkan satu kemaslahatan, mendatangkan barokah lan nikmat saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ada satu riwayat wonten zamanipun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam, niku ada sepasang suami istri yang kedua-duanya niku sing lanang awit saka Joko ngantek tumekane rabi uripe melarat gak maleh. Sing wedok ya ngono. Sing wedok niku awit perawan ngantek tumekane duwe bojo niku uripe ya delak-delak tele-tele. Wes pokoke remuk lah nggih. Lho kudune kan sadurunge rabi kuwi mungkin nganggur napa uripe rekoso, begitu rabi kan uripe kepenak. Niki ora nggih. Urung rabi karo rabi padha wae, padha remuke nggih.
Akhirnya napa? Wong loro niki sowan dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam mengadukan perkara kehidupan mereka berdua. Kanjeng Nabi Musa, kula niku rumah tangga kali bojo kula, kula jaman rumah tangga kali bojo kula niku ya tele-tele rezekine seret, urip kula rekoso, bareng pun rabi kok ya jebule padha wae. Mbok nyuwun tulung Kanjeng Nabi Musa, kula jenengan suwunke jenengan dungake tengarsane Allah, kula dikai kesempatan dadi wong sugih. Ora sah suwe-suwe, ora sah ngantek kula mati, 2 tahun wis ora apa-apa lah, 2 tahun tok wae.